Dulur Surabaya Kutha Pahlawan. Presiden Republik Indonesia Kawitan Soekarno netepno Surabaya dadi Kutha Pahlawan. Pertimbangane tanggal 10 November 1945 dipetung dadi peristiwa penting sing nyimpen nilai-nilai perjuangan bangsa. Ditetepno nang Yogyakarta tanggal 31 Oktober 1946, kira-kira setahun sakmarine proklamasi kemerdekaan 17 Agustus 1945. Arek-arek Surabaya pantes dadi wong nomor siji sing kudu njogo nilai-nilai pahlawan, nilai-nilai perjuangan nang kutone. Arek-arek Surabaya kudu dadi conto gawe warga negara Indonesia liyane nok bab belo sejarah perjuangan. Sikap iki perlu dituduhno supaya sumbut ambek status kutone sing wis karan Kutha Pahlawan. Tanggal 19 September 1945 kecatet dadi peristiwa penting gawe arek-arek Surabaya. Polae nok tanggal iki arek-arek nduduhno sikape dadi bangsa sing wis berdaulat, bangsa sing wis merdeka. Arek-arek Surabaya jaman sakmono nolak tekone bangsa Walanda. Apa maneh tekone duwe karep kapene njajah Indonesia maneh. Karep kapene njajah iki ketok tekok dikereki gendera Londo abang putih biru nang dhukure Hotel Yamato. Lek saiki karan Hotel Majapahit. Londo ketok sombonge. Gak cuma genderone tok sing klebat-klebet nang dhukure hotel, wonge ya menteng kelek nang ngarepe arek-arek Surabaya, termasuk nang ngarepe pemimpin bangsa Residen Sudirman. Residen Sudirman ancen sengaja teko nang Hotel Majapahit sak perlu nemoni pimpinan Londo sing arane Blokman. Tujuane njaluk supaya wong Londo sing nginep nang Hotel Yamato iki gelem ngedukno gendera Londo. Tapi penjaluke Residen Sudirman gak digubris. Akhire arek-arek Surabaya sing wis nglompok nang ngarepe hotel semburat. Atine loro, polae koyok banteng ketaton, mlayu koyok gabah diinteri. Ono sing bengak-bengok, gak kelalen ono sing gawa ondo, tujuane gawe menek menara gendera, ngedukno gendera Londo, ngerek gendera Indonesia. Gak let suwe pemuda-pemuda Surabaya wis pentalitan nang dhukur menara. Gendera Londo didukno, kain kelir biru ne disuwek, gendera abang putih dikerek munggah. No aksi teatrikal iki dikerei gendera abang putih dibarengi ambek nyanyi lagu kebangsaan Indonesia Raya. Masih dudu acara resmi tapi suasanae ketok khidmat. Sandangan sing macem-macem mek trimo kulit. Sing penting krentek atine siji paring hormat nang gendera abang putih termasuk nang para pahlawan. Acara sing digelar kawit jam 6 isu iki ditekani ambek 3000 pelajar, 150 veteran, 120 artis teatrikal, 50 wong paduan suara, 130 personil TNI Polri, 100 pegawai SKPD, ambek 10 Forpinda Surabaya. Dulur, insiden dikerei gendera Londo nang Hotel Yamato jaman sakmono dadi simbol bencine arek-arek Surabaya nang rasa adigang adigung adigunoe bangsa penjajah.
demi kedaulatan bangsa, para pejuang rakyat iki wani mati. Muga-muga atraksi teatrikal iki dadi pangeling-eling gawe rakyat Surabaya supaya tetep gelem jaga kutone, jaga sejarahe. Dulur, tanggal 19 September 1945 dadi dina sing bersejarah mergo kedadian yaiku penyobekan bendera abang putih biru dadi abang putih yaiku bendera Indonesia. Iki sifat sing dituturno karo arek-arek Surabaya, sing sakjane arek-arek Surabaya iki gak gelem dijajah maneh karo bangsa Walanda, bangsa Sekutu. Penolakan arek-arek Surabaya iki gak mek tanggal 19 September, iki yo kedadean nek tanggal 10 November. Sing sakjane arek-arek iki di ultimatum sampe Sekutu supaya pasrah bongkoan. Mergo rumangsane nek iku wis dadi negara sing berdaulat, akhire arek-arek Surabaya bener-bener wani mati nolak ultimatum Sekutu iku mau. Siji maneh nek jaman sing wis modern, yaiku penolakan onoe wong sing kepingin ganti sebagian sejarah teko Surabaya, yaiku penggantian jeneng dalan Gunung Sari karo Dinoyo. Gak salah lek anjane kemudian arek-arek iki nolak upaya-upaya iku mau, koyo sing dituduh to ambek pendahulu yaiku nolak ultimatum karena nolak onoe bendera abang putih biru. Ya apa ceritane penolakan iki, ya apa ceritane sifat-sifat arek Surabaya iki, lurun terus, selok-selokan terus, blakraan iki.